Semanggen mena raja sing adil lan caksono jenenge Prabu Tapakung. Prabu Tapakung duwe loro anak wadon jenenge Putri purpararangan, Putri Purbasari. Prabu Tapakung iki wis tuwa. Dadi pingin milih sopo sing pantes nerusna tahta iki. Saben dini permisi uri saiki aku wis mane saiki aku wis duwe niatan gawe mudentah ta aku mikir kaya ngono suwe napa tak bakun mutusno yen sing menusne tatani yo putri pun anakku pun purbararang ibur bararang ibra ny jauh Prabu Janayun tenan anakku iki Dina iki bakal tau memake sapa sing bisa trousake krajaan iki ya iku Putri Pur Basaripuntan Prabu Kenapa ingkang suague eks itu boten Putri Pur Bararan mawon Nyun sewu Romo menawa sing diucapakan berbasar inigulaes berbararang menika putri panjenangan hitkang pembaca ora Idra aku yakin putri berbasari bisa neresake peran iki apa kowe ka boten berpararang boten Romo kula lega mawon yang putri berpasari dan res peneripun panjenangan toyo <tuh> ono nak raja niki lek perbasari dadi ratu e prabu eh pun bararang mangkoe trimo sing dadi ratu iku perbasari Dora ngaku ana barepe iki dari alun-alun Ayo tak delok-delok Balbasari gak cocok dadi ratu. Lah iya, wayahe kan aku. Kuwi om. yo nek awak dhewe gawe berere nencak rakyat padha lilo. Landjaya kang masku jempuk dhewe idungmu mantep, Mas. Wis ayo nak dukun. Lah iya. Kungkasanipun perbarengan Indra Jaya metu bareng menyang panggonan dukun. Nyus, sebuah sebuah bantuan. Bantuan. Kutarang, Indro kowe Nembah, aku njaluk tolong. Nembah ini Terus apa sih mbak jalur? Duit dan rai ini berbahasa Terus apa yang bakal buat nona aku? Nembah, aku bakal dadi nawakmu kerajaan yang sukses. gampang ae pas teno perbasari ngombe banyu iki sampe entek gampang nek ibu mbah wis ndambuk alon pasti raine perbasari tadi elek pasti nek perbasari ngombe banyu iki raine bakal elek <gampu> mau ngombe kakean, Seno Purbo Putri, iki yen ana ngombe banyu sing wis ana ramuan teko Purbararang. Sakwise ngombe sing wis diwenehno Dayang, Putri purpasari bersari ngrasake gatel lemen lan panas kabeh ing rai Amarga penasaran, Putri Purbasari banjur Ngocoh, purbasari kaget. Amarga rupane dadi elek lan amune ora enak. <Shan> <Shan> oh, amun apa ya, ini kok ora enak tenan?" Sayang "Mboten <Shan> tahu, Radu." "Lho, ente napa iki, Bu? Duh, ambune kok ora enak tenan iki. Bu sapa so, iki?" "Lah ya, kaya iki toko kamare Purbasari, Bu."

gara-gara penyakit kui Prabu Tapakung ora kepengen rakyat lan keluargane ketularan Akhirnya Prabu Tapakung mutus ke ngusir purbasari seko keraton lan ngengken pindah ning alas saku Ini iki aku orang ono anak nemung dengan kewan Wow! Eh kok iya apa? Aku kilutung, kowe iya kenal ke aku Putri Purbasari. Kue ki menungso peketek. Aku ki menungso, tapi juga tuh bapak aku udah tinggi niki. Putri, lo batin semerah pelan dengan Putri Purbasari. Kue gelem tada di kancaku. Iya Putri, mau kan daerah tenggiri Akhirnya, lutung karo berpasari lunganan pelik Karo Ben Rene, Perpasari, Ayuman. Makanan, putri. ini berpasari iso ayu mana Monggo putri, dan ini panjenengan Kutu penawai panjenengan sih. Iya lho dong Wah, lupa saja saya wis Matur Gusti, matur suwun ya lho dong Saya giliranmu adus Mboten putri, kutukan ini mboten kecilang Lek mau Kutukan iki hilang dan kulo nemakan Trisno sejati. Pak Suryani berpasari menikah sakit waras. Ia mbak E pun setyo pingin sarang-sarang senjatan lutung buat sakit waras amargi kita nemokake nemu ake terisna, Nanging mbah dukun pati tindak kajeng wonten alas. Mbah dukun semerap berpasari lan ibu nipun lutung sawak lagi kuneman. Madu pun kaget, amarki Pasyuryani pun purbasari sampun malas lantas tambah wayo. Ya mbak ipun, gak ada kekacangan, kanginyu kaning ngertos purbararang. eh purbararang, Raine ini purbasari loes ayu maneh Hah? Kok isok? Dayang! Coba, nang alas kono aku kacain nga dano sayembara, sing menang bakal dadi ratu kerajaan ini. nge nge n kene kula diutus kale putri purbararan kanggo ngandani wekasan wekasan apa iku dayang putri purbararan arenga ana sembara panjenengan diundang menyang kerajaan sapa sing menang bakal dadi ratu sembara apa iku dayang kula ora ngerti putri Aku krungu ana sayembara sing dadakno putri purbararang sayembara opo Kulong yo anakku. Kula sayembara, sapa sing rambuté paling dawa bakal dadi kerajaan iki. Tak tawet tantanganmu purbararang. Sayike kineranmu purbasari. Saiki wis kebukti, luwih dawa rambuté purbasari. ketimbang pur barang tadi sing menang putri pun basari sik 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 aku nasi si jingkas aku bakal adu calon garwa aku yakin nek mas indra jaya bakal menang soale mas indra jaya gagah lan ganteng sapa calon garwamu Sapa mana nenek gak lutung ning cedhek kuwi? Bel gedis ngilani. Aku ten putri, kula mboten sampe nyawang jenengan. Ora apa Mas, kowe biyen wis nolongi aku waktu aku susah. Lutung kasarung malih dadi Joko sing gagah lan ganteng dadi calone Purbasari. Guru Minda Kutung Lindungi lan bantu dheweke sing tahtane wis direbut Purbarara. Ratu musih temen ya Purbasari. Dhewe wis milih aku dadi calon. Ha? Nyuwun ya, ngapura, ngapura ya, Deku. Ora apa-apa Kak, sing saya saiki pimpinan sing api. Ora, kowe pancen nang Deku sing paling api. Kudune awakmu sing La raja nek. Lan aki sakkabe seneng lan dentram.